Allah Akbar. Warok iki ngono, brewase. Ngene malah kaya Walid deh. Oh. Mas. Oh. Dompo iki lho. Bagong sini. Napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Yo. Datang. Au. Walah kemayune. Pembawane ngeten iki. Pembawane ngeten iki. Bareng ditabuhi ngene mlakune malah kaya layangan. Kowe iki nek wong wedok ngene iki kudune bersyukur. Mergo ngapa? Wong ki nek lemu ndudoke pikirane ayem atine jenjem. Sing ngomong sapa bojoku lemu nyatane ya beri-beri. Yo beda karo Mbak Lucy kok nggih. Ha iki sehat tok Mas mangsane. Sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Mas Sigit Arianto kados pundi wartosipun? Alhamdulillah sehat. Kangge sehat alhamdulillah. Bidal saking Ponorogo jam pinten kalau Mbak Lucy? Wau kala wekdal jam gangsal. Kalau mong. Jam gangsal. Kalau monggo. Gangsal sonten. Kula nggih dangu mboten pinanggih Dik klitik lho. Dalem. Nggih, Mbak. Jan suwi ra ketemu sakniki piyayine tambah lemah. Amin. Bagus. Piye kabar Pangestunipun sami seger waras panjang umur Jam barokah. piro mau Wau tindake? jam 09.00 sampun dugi ngriki Mas. Niteh napa? Nggih kendaraan. Masalah Pak Sigit niteh napa? Nggih kendaraan. Masyaallah Pak Sigit auranya iyo Sami nika dalang saking Rembang. Berawuh saka Umroh kok, Mbak. Umroh pun ping 3 kok. Sira ketemu piye? Apik. Kae adimu lemu kok kuru, lara kencing manis kowe. Enggak hernia. Lho maksudku ki perbedaane nyun sewu nggih Kok Pak adoh? Sigit. Perbedaane Kakang Adi lho padahal dulur sekandung kok beda ngono lho. Lah iya. Kaya bumi karo langit. Sampeyan ngomong beda ki mergo beda papan panggonane. Ning janjane nggon nalika lair padha, ming kodrate siji. Iki mbiyen ya bagus. Padha kepiye lho? Iki mbiyen bagus ning krana iki pecicilan nalika cilik. Iki mbiyen operasi iki Mbak iki dhuwur. Lambene kluthuk kuwi. Operasi Mas. Kok iso operasi? Weh, lah niki riyen pas magrib Mas, posonan. Magrib ajeng buka dikandani bapak aja pungking metu, malah metu. Lah kok njlungup teng ngene got ngeten iki. Suwek niki, Pak. Oh lambene dhuwur kuwi. Niki suwek. Lah gandeng niki suwek. Ndelala dibetot teng rumah sakit, Mbak. Wis ora asli berarti. Wis ora asli. Oh iki nek tanpa aku ora mungkin iso dadi apik to. Digawa ning rumah sakit. Gawa rumah sakit iki pangapunten saestu. Ngriki cuwil separuh. Weh. Lah kok ora guwing to, Le? Kuwi mbiyen arepe dijikokke daging bokong aku ora entuk. Oh. Aku adike ya isin no. Mesake Engko masa kowe ya. depane piye nek ndek bojo Iya, lho iya, bokonge kok mesake. krowak. Lho. Akhire kula duwe inisiatif matur teng bapak, Pak, aku sunatno saiki wae ya Pak aku ngono. Oh ngono. Kula sunat, Mak. Begitu sunat lah. Bapak kok nggih sepaham kalih aku to yu. Piye? Anu Pak dokter itu potongannya anak saya jangan dibuang. Dinggo Lah apa? kok mlebu teng ruangane niki ra sida dijikokke bokong mburi templekke ketokan kula sunat. Nggon lambene kluthuk kuwi. Lho itu kan teksturnya baik, gak ada tulangnya. Mulai iso lemes ya ngene iki. Kuwi tambalan kok nggonmu. Nggih niki tembelan kula Pak niki. Layak to bentuk Tulane mulutnya karo ora padha to. Le? beda to yu. Piye to? Kok maju sithik. Nah nih, tamu ya. Napa Mas? Iki tembelen rek. Iya. Iki tembelen rek. Nggih. Layak nanggro wong ayu sing jengat cangkemku. Ya cangkemmu nylintis kok. Kebiyen layak aku yang benino ambune kok amis aku ya. Lah aku kewe. Ngawur rek kowe. Tapi ki yo jelas-jelas yo. Ngene, kowe iki nek pangapunten Pak. Nggih Mas Lidik. Wong enek wong wedok ngene iki digunakake sing apik. Sampai apik. Sak ora-orane.
Piye to kowe iki? Aki mbok kapake to. Tak Awakmu iki dampingi. tak dampingi Oh, ini iya, iya. arepe tak goleng Kak Udi. Rumangsamu apa? Dikiwane apa piye? Ngono. Pangapunten Mas. Kersanipun menika seiya sekata. Betul. Karena niki Mbak Lucy lak mewakili dari kaum wanita. Yes. Jur nek ngerti kahanan ngene iki kepiye yo coba. Kahanan sing kepiye kaya sing diomongne iki Loh, mau. iya lho. Sampeyan wong wedok kok. Ya ora trimo to, Le. Oh, kuwi lho. Lek aku menyikapi omongane anu wedhus iki. Terus Sik to. Omongane iki kaya melecehkan seorang perempuan. Merendahkan seorang perempuan. Delokke wedhus iki. kowe roh wedhus? Roh, Roh wedhus e? roh. Ngrikoki pundi, Bu? Kulon. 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 Wedhus iki madhep ngulon. Buntute Ono rayu endi? kidul to. Kulon. Wedhus madhep ngulon iki buntute endi? Ya wetan. Wedhus madhep kulon iki buntute ning mburi ngadep ngetan. Lek wedhuse madhep ngidul, Wedhus sing ya ning Lor. lor. ya ora iso. Tapi Ya pagah ning etan. Kok iso? kok iso? Wedhuse mek noleh tok ngene ya. Ngene. Lah ku lho dulure wedhus iki lho. Ya Sing paham. ta. Ya iya. Dulure wedhus apa kowe? Koncone wedhus tau dadi wedhus kok. Lah kowe tau dadi sapi. Ya mending sapi to karo wedhus. Lah ya apa? Lho, sapi ki kewan sing multifungsi. Aja nek awake daginge kuwi didol larang. Lho, kikile kula kena nggih. Bakso. Bakso. Buntute kula kena nggih. Sop. Wah, lha kok sope ambune koyo ngene iki sope. Aja nek kok. Sope ambune kok ngene. Biasane sope iki seger lho. Iki rada kecing-kecing piye lho. Sing salah iku kowe. Wong dhewe sop gratis kok ora mbok nikmati. Ngopo? Nyenyak jere kecing ora enek sindan sing kecing-kecing ora enek saiki. Sindan kuwi ngidui metune mutiara. Lah iki Mutiara. lho, mutiara koyo ngene iki lho. Nyapa? Wis ganti banger. Aja nek kaya ngono sindan kuwi nyuwun sewu mboten jorok. Sindan entut ki metune emas batangan. Kok ngenyek kecing kowe. Emas e ra enek karek batang tok. Kowe ra ngalah karo iki jenenge wong wedok iki patut dijunjung kok iso. Sayu-ayu entut iki priya kecing lho. Nggih. Lho saiki ki enek perawatan kok. Meri, Dolan Dek Meri karo sampean Meri. Garwane Pak Sigit pangapunten. Apa ya eneng perawatan entut iki ya eneng. Apa enek? Ayu-ayu lho, sugi-sugi lho. Entut iki mambu. Saiki disaring le disaring. Enek pewangi. Disaring ki ampase dibuat ning ndi? Kwek nyekel bae. Domongi gua ning omahmu iki kok iso Disaring. ngono. Kali nganti laras ya, Mas. Betul, betul, betul. Anu selindro yuk. Neng neng nong. Karena ini memang acaranya mboten formal, Mas. Iya, Nggih, mboten. nggih, nggih. Niki mboten formal tapi formalin. Nika terus Iki mesti Formalin gomblonyo Anu, awakmu. formalin napa? Nggo ngawetke. Lah ya ben awet budayane iki sinergitas kalih Provinsi Jawa Timur ngoten lho. Wong ki biasane nek omonge wae ora kena digugu. Iya. Kuwi mesti kelakuane ya angel ditiru. Bener. Dadi paling ora ki nek jenenge omong. Sing angel ditiru dapurmu. Aku ki Pak, aku ki patuladan. Nyuwun pirsa ibu-ibu, bapak-bapak, pejabat-pejabat desa. Nuwun. Wong belak-belak nggih guneman to, Mas. Betul. Nggih omong to. Mula dinggi omong sing apik ngono, ora kaya ilusi omong sing penak. Ya ngono. Ayo. Nyanti Loh, yo ning kene. Nembang kok yo. Kowe apa aku? Sembarang. sing gandrung Karo ngono sampean. ngene. Kalau mau gawe diwen ya. Iya, ndak dong kowe kuwi. Mesti tak jawab bener mesti salah kowe engko. Wong wedok. Sing- Wong wedoke senengane emas. Sinden laris kaya ngene. Apa? Nek trimo kalung sakmene karo bojoku. Lah apa mbok tumbaske ya? Bojo ki pengangguran. Lek kalung trimo ngene pedhot. Hei, nganggur kok nganti kalungnya luwih gede saka Lucy. Kok Bojone- tukane pirang gram? Bojone kalung? dagelan kok. Aku iki. 50 gram? Loh, kok sakit tak tukane makan kalung ya? Nggih. Gedine sak pelek kok. Wah, wah. Umukmu lho. Gulune kan. Kok umuk niki tenanan lho Pak. Bener-bener tukane kalung tak tukane gedene sak pelek. Rong wulan mlaku bungkuk sik ujug kuwi. Mergo mlaku kabotan kalung iki. Suweng. Sung alah kok siji. Bojo ki ngantek kuping ya, ketekan bolongan Mas. Dipasang Lah, Sing ditindik ngantek entek Mas. Pasangi. Pasang kabeh. kentan bolongan. Entek, ngantek Sesuk tak uruni kon masang ning matane ya. Loh, iki buk iki. Iki gedine rek ditimbang ana 70 kilo. 70 gram. Sudah kilo. Bojomu. Wis 70 kilo dawer pirang kuping. gram giwange bojomu? Piye? Pirang gram giwange bojomu? Sing kiwa kene ya. 3 kilo.
Sing kene 6 kilo. Lho, Lah kok kupingnya gak imbang? sepiro gedine? Kok gak imbang mlakune piye? Terus sing ngene. Ayo ra imbang Kayak rumangsane. helikopter. Nebang. Nggih. Ngagem jenggleng mawon, ngagem jenggleng. Oke. Siap. Mriku nggih wonten request. Oh, ngoten. Nggih, caping Gunung Oh, Jengleng siap. kalian podang kuning Nggih, niku nggih. kalau mau milih pundi. Udang kuning. Ya turunnya spesial buat teman-teman dari Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur yang Leres. lebih bertugas. Wah, iki Forkopimda lenggah, Forkopimda lenggah. Masih dahar di belakang. Kenal-kenal lo ya. Ya kenal toh. Pegawai negeri lho iki. Elek-elek seniman iki pegawai negeri. Lah bojoku yo Apa? pegawai Pemda, Pegawai pemerintah daerah. pemain dangdut. Rupamu kaya kecerno. Kecer nggon ndasmu. Wah, pemain dangdut karo mangsamu. Oh, Pemda. Jenglenge yo. Saben bengi. Sabar bengi. Mawi kula senenganipun alusan mawon, Mas. Oh Nggih nggih. kasar nggih ben nika sing kasar. Ngajeni terhadap seorang perempuan ya Le. Betul, Iki betul. dipirsani para ibu-ibu. Ah, tenan kok ibu-ibu nyenengke. Nggo kloso dhewe iki renek nek rawuh kene. Niku nyepepoh kat wau lho. Iki ndak jan. kudu pipis bareng. Ya enek sing lemekan kloso, enek sing lemekan lemah. Kowe nek bahasa Inggris mengatakan apa Mas Kluthuk? Piye? Little body. Apa kuwi? Apa? Silet gatel kleban wedi. Apik kuwi. Mumbul jo. Pena. Miyayeni, Saiki iki ra butuh mie ayen. menghargai. Iki to sik apik, saiki tak klambeni ngene iki ketok priyayi. Lah biyen kluthuk piye? Maune wis ra pantes belas. Kelambine wong mien aku kere. Tapi terus nyon sewu jujur-jujuran ya, lek delok aurane adimu karo awakmu beda le. Lek gede iki aurane tambah sumunar ngemu cahyamu, awakmu peteng dedet lho saking Iki petenge. nemu nanane. Saking petenge ra. Jan bubur. Ganti kowe Tuk, sing jengleng Tuk. Nggih Pak Igit. Oke. Rene. Rene. Iya ya. Wong wedok ramal karo lanang biacok gegermu ya. Bacok ndi? Iki kereng banget ya bocah iki. Kayak ngeragati kok wong lanang. Ragati apa lukane wedake? Wedak kebuk. Bojoku ning tak ragat. Bojoku wong desa Pak Igit. Lah iya. Bojoku wong desa to tak ragati. Kon tukone skincare to. Tak tukone skincare ki siang malam sing regane iki sak setel ki 4 juta. Oh, gampang. Wah. Lho kuwi. Petang juta bayar setahun. 12 kali. Pas kali matamu. 2 tahun nih, 12. Lah iya. 6 tahun. Apa terus piye ke piye? Tak tukone skincare siang malam to. Lah kok bojoku ra telaten to. Langsung digawe bareng. Siang malam digawe bareng. Lah kok saiki malah kulite blang kayak tekek. Oh iki yo ngono kuwi dikandani. Lah prinsip dia bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya. Pancen aku iki keluarga iguana. Yen mama. Lah Gosek. Sabar. ora kok terus cerongoan ngono kuwi. Alah mumpung. Dipirsani bapak-bapak pejabat-pejabat kaya ngono kuwi. Saya itu mewakili beliau. Ah mewakili kok kadan wae terus ngene iki. Mewakili. Jadi saya yang melakukan, mereka yang merasakan. Nanti Ayo gawe batasan ora terus langsung slulup ngono Yen kuwi. mamajan. Ampun janur kuning-kuning. Janur kuning. Mas, salon. Iya. Haus. Ya. Oke. Siap. Kok malah ningkring? Kurang ajar kowe wis Tuk. Kowe iki ngene iki jenenge ora gawe contoh sing apik kok. Lho nyapa lho. Aku iki dulurmu ora tau yak-yakan ngono kuwi kok. Ha kowe ngono kuwi lak ya jenenge nguwang-nguwahi adat panggung ta ngono kuwi.
Lah kok terus mangkring ngono kuwi. Rumangsamu banggep apa kuwi? Lah nyapa lho mumpung ora bayar lho. Lho. Bayar ora ki nek ora cuke ya ora usah dilakoni. Kudu ngerti tata krama sopan Ngawur santun. ae kowe iki yo. Ngawuten Pak Ngene iki Igit. Mas Sigit melu wirang melu isin. Ngapunten, Pak Iki sing Igit. dalang kono. Aja dibaleni, Mas. Mboten Pak Igit. Anu. Jajal polamu mau piye? Kula kirap Pak Igit, kirap. Kilap. Jajal. Kowe iki yo ngono dadak mbok cepake barang kok. Lah aku mau nyepeni. Aku jane mesti tak ampet lha kene iki jukir nginang. Lah kuwi lho. Wong lanang iki kalah nek wong wedok wis mlumpah kok. Ayo susah no. Rene. Ora ayak-ayakan ngono kuwi. Anu rasane piye enak ta? Enak. Anu to, wong kowe ya ngrasane bolak-balik to kan. Ora. Sampai numpak tonyo lambe memrotal. Tonyo sing wedok ya meneng ae. Wong kowe mau aku mangkring ya kowe mek Ngene. Kaya sak ngono aku. Sak Aku apa? janjine lek gak tuku. Kaget to. Kudune lek wong wedok lek aku mangkring kamu apa ki ngene. Wong awakmu ora ngono. Aku ngene to. Aku yo ngene, apa ki? Apa ya kaget mana ta? Mari sak rasane. Iya. Kok nggawa HP aku ngono? Kok nggawa HP dudut ngono iki? Anu getare 5,7. HP mbok arep munggah bangku rasa digawa nyapa sinyale digawa. Pancen getare ki rada gedhe ki 5,7 skala Richter kadene. Lah ya ya kon dinti. Ayo. Re. Wong gak kateran iki, Mbak. Ngene lho. Ini tok wis penak todon-todon. Ngene tok wis penak. Kok dadak nyuwun gendong barang ki yo. Nyapa. Ngene iki lak malih lurah pengen to niki. Alah. Ndi Pak Lurah ndi? Lek lurah ki ra tek pengen. Nyapa? Mbah lurah ki aku yakin Pak Bri ki ra tek pengen. Piye Enek ki? sing pengen. Sinten, Mas? Apa? Mudin. Aja sembrono. Apa kok mudin pengen? Pak Mudin ki pengen ngelus dodo. Wah kok kaya ngono. Le, aja ngono aku wedi aku nyebut mudin. Kira bener ta saya. Pak Mudin ki pengen ki ora pengen jenggreng tapi pengen ngedusi kowe. Aku wis adus dhewe. Aku adus dhewe, kowe lho sing seneng didusi. Pak Mudin ki ngedusi seneng lho. Lah nyapa kok Tenan sumpah. Bersih. Oh, dikuwasok ngene ya. Mudin ki jujur lho. Pangapunten Mas Sigit. Heeh. Niki wong ki lak khulun nafsi dail qatul maut, wong sing kedunungan napas bakal kejemput maut. Mudin kuwi mula ngejak urip masyarakat sing rukun, sing guyub, sing gelem sedekah lillah. Sok nek kapundhut Gusti, Mudin ki nek ngedusi ikhlas. Wah, iki mbiyen uripe ning donya ikhlas, apik karo tanggane, gelem sedekah, gelem weh-weh, ngosoki resik tenan. Nek kowe medhit, Mudin iki paling giyeting. Lah iki kok iso? Wah, Nek ngedusi piye? nyabuni ngono. Iki lho, biyen sing ngrasani lho. Kuwe nek nyabuni pol, duit nuwakal ritis Terus kene usuk-usuk. Ya ora, Pak Mudin ya ora. Aku sopir nek dadi Mudin ngedusi kowe ngono. Ditak kosok kene halus. Iya. Sing kene kuwasok. Ki nakal ya. Wakane wong iki sedekah. Aduh sih lho. Ki mbeti iki aku yo. Wakane. Aku iki kowe Duk, njingkleng Duk. Nggih Pak Igit. Ya. Gak Pacitan Sarifi Jahana
Ya toh. Ya dilane biayaan. Umbul kau. Sikit. Wot. Ya toh. Dilane. Asik. Syukur Sampean ya-yaan. Piye-piye. yo ngene iki lho sing dimaksud Mas Sigit iki ngene iki. Semangat. Aduh. Kok digeprak karo piye mesti? Lah kok terakhir kamu lepas. Loh, nanti kalau enggak aku lepas kamu gini-gini kan. Susah. Bales aku kok soalnya. Ayo. Harus saya lepas. Ingin saya gini. Lek terakhir ya aja dilepas sik. Dilepas, terakhir jangan dilepas. Oh, enggak boleh lepas ya. Jangan. Oh iya iya. Geblak nang lepas. Yo, ayo Pak, Pak. Ayo Pak. Ayo. Enggak boleh dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Enak. Aku kaya mambu teh gandul kok. Kaya ngapa tambune? Tahu kluthuk iki. Napa? Apa? Teh gandul. Salah. Apa, Mas? Teh pucuk. Karena yang kamu ada pucuk. Wes urusono dhewe. Panas. Panas, pancen teh pucuk ya udah panas. Kok iso kaya ngono? Dicepaki ayu-ayune kaya ngono kok lanang padha lanang. Ya, ora pengen jegal sing ayu-ayu kok. Ya tenang. Ngene. Ayu ki tresno. Ayu ki tresno. Oh iya iya. Ayo rupane lek aku tresno iki ora ayu. Bener, Mas. Sok ati kok. Ati mah. Elek bojoku lek aku tresno, bojoku tetep ayu. Wingko katon kencono. Kencono katon wingko. Bener. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Wah. Artinya Artinya piye? Ayu cantik itu karena cinta. Jangan melihat sisi luarnya. Tapi lihat dari dalam hatinya. Bahasa Inggris mengatakan, Don't look from the outside, but from in the heart. wah, iso deh iso. Romantis sekali. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Istrimu bahagia, insya Allah keluarga makan bahagia. Lah, kepiye deh, pom. Titis banget kamu. Aku ini sinau Inggris ngene iki. Pot. Tahu iki angel kare sithik kuwi lho. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Masuk-masuk, mepet-mepet. kita serasi jadi kluduk karo Mbak Lucy iki jane. Setelan kawak. Apa? Setelan kawak. Setelan kawak. Tak kira setelan kawak. Itu kaget aku. Panas udan, udan panas, aling-aling aling. Balik desa. Capek gunung. Iya lek nggo caping ora caping yo nggih ning balik desa. Capek gunung. Reokan. Ayo, Dok. Ayo Mbak Lucy Ponorogo. Wes. Baik, asli Ponorogo. Asli Ponorogo asli. Jos lagi. Jadi lesop.
boke. Ayo deh bujang gandang metu le. Ngoten dek. Yo, lo. Ya. Pas. Oh iya sih. Se. Oh. Oh iki warok. Wah, yo kita. Lah nek Allahu Akbar. warok iki ngono brewase. Ngene malah kaya Walid ya. Oh. Mas. Ayo le. Warok sura menggala dik. Lo. Sese masih opo? Lemu joget kapan modelmu kayak maling arepe golek pitik tanggane. Warok ke gagang. Warok iki lho. Ngene lho, Pak jan kowe. Sikile mbegagah contohno le. Oh. Matese. Oh. Gawe kolor sakti. Berwibawa. Kowe iki iso joget apa ora? Kaya warok anyang-anyangen. Joget. Joget dompo. Kana. Mas. Dompo iki lho. Bagong sini. Iki rene. Wah. Iki karo kiwa. Iki karo kiwa. Nah, ngono. Yo. Ya. Ya betul. Delok sik to. Jogetmu ki piye? Iki pentas lho iki. Wes sakarepmu. Mumpet aku mari kowe. Wis penting koprol. Sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih.
Malih napa sampun? Yo, tak sama. Au. As. Sosok. Yo. Diulusi rene. Piye Ger? Sabar. Kok kasupan ki? Iki nek ora jengenek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Wes. Oh dadi. Mas. Kok mesakne mentole? Terus. Sik. Terus Mas. Apik lho iki. Sik to Ger. Anu to iki kok kaya kesurupan to? Wis. Apik lho iki. Piye to iki? Wis. Loh, Napa? iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domong yo. Wis. Loh, lha nyapa? Anu banyune pesing. Kok mesin piye ta wong iki kok jedeg Aduh kaya jedhe kok. Mangsane wong kok ora. Ngono kuwi dadak. Sirahe. Neh. Wes. Jaluk neh le. Weh. Kok neh. Mumpung sing ngendangi iki Cak Kancil. Kaya gak melu yuda to kuwi. Lho, ketok ngene apik delok brengos-brengosane kuwi. Iki Mas. Oke, dapat. Delok. Kak. Kok yo sing gawe aja langkung iki mesti. Nggih. Oh alah ya. Pokoke damel niku ampun lali jogete. Kok yo apik. Aduh ya. Nadian. Badhe ngersakne damel niku ta? Pesen iki. Tak nggo rombongan yogaku pesen selawe. Arep ke anu to grup toprak to. Ora ya yoga mangkat ngono kabeh. Nadian. Wadon. Sarata. Pandang suaramu ngetang kali ulang apa setia Caping gunung buka saing vokal dikancani Mbak Eni Wulandari. Piyai mriki niku remenane tayub. Tayub leres. Pokokipun tayub Nggih, wis becek. digarap cara tayub nika. Sami kaya Oke. leran mriko. Nggih, tayub cara galek mriki. cara Iya. Buka saka balungan trong treng ya. Balungan sak gaji mereka. Ya. Ayo dah. Katalah grup rawon. Grup rawon ya. Duh. Caping jaman berjuang njur kelingan anak Katurut
matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Eni saged lenggah rumiyin. Ganti wis sinden cakrane ngrat ya, Ja. Siap derekke Mas Sigit. Sembah nuwun. Wah, bengi iki sejarah dalam hidupku lho, Ja. Menapa Mas? Mayang ning Trenggalek ki yo pertama kali ning Lebo kene. Kuwi nggih. Wah, mergo mbiyen yo jane akeh sing padha ngesake jadwale akeh sing Terus, tumbuk jenengan- lah bengi iki iso longgar iso Jenengan niku kula sowan. pirsa lek tahun 2006 niku menbek to jenengan niku. Yo ora. Aturi wong dek wingi awake dhewe dijani Jakarta yo ora iso. Nggih, jenengan. Wong panjenengan iki pancen padhet kok. Nggih padet Yo jenengan nggih. ora. Mesti padet ngurusi omah dhewe-dhewe. Ora kok ngono, wah kegiatane iki lho. Lah iya jane ning Jakarta ndek iki Pak Igit karo awake dhewe. Terus sing teng Kalimantan niku jane nggih jenengan kalih kula. Lah kene. Oh iya. Nyatane yo ora lali to mesti karo awake dhewe wit taun 2012 lho. Iya, biyen. 10. Non 2011. Sulah. lah nggih nyatane Nanti saiki berarti 14 tahun nak dhewe iki. Iya. Jadi iki nyatane iki sinden iki biyen sik cilik-cilik iki. Oh iya. Iya. Iki malah ndongono kok iso. Ngampil kalih nggih Gus.